Berkah talenta. Suara mbak segara laut gitu, eling sing biyen tak rangkul, ngucapke janji urip tekane pati, tapi mesti mbok nantang berlayar, sakniki boten wonten kabar. Banyune pasang ngantong panter watu karang, ngancani aku ngaget kenangan. Sajane aku sih kangen. Ning gengsi aku. Bayang
talenta. Enteng cah. Berkah talenta.
berkah talenta. Silvi Kumala Sari. Lu kenal Veronica kok? Veronica yang strong kuana nona Niko. Strong yang biasa tambal jalan lubang tuko. Bukan yang itu, tapi Mama Maria bu suami. Nak kasih kenal saya Deng Veronica dulu. Dia bu mama suka laki-laki, bisa bahasa Inggris. Bahasa Inggris kecil. Coba satu kalimat. Bluetooth device has connected successfully. Tiga Mama Maria kasih kursus lu pakai strong. Asai.
kilometer nusolawakmu sing nate janji mulih ning aku sakwise rampung ke urusanmu. Masih ora tau ngalami adem minus siji mosok ra ditemoni nekatku mung pengen ilih
goblokku isih sayang awakmu. Berkah talenta. Silvi Tak tembangke lagu iki kanggo sliramu sing paling tak tresnani. Katon ati iki aku ra napati janji, aku lunga tanpa kondo merga kedanan wong liya. Kelingan biyen dhewe katamu, kowe janji ra bakal ngelarani hatiku. Segampang iki caramu mupus rasa tresnoku, aku ra bakal lali, tekan kapan ra bakal tak ngapurani. Kowe lunga ninggal aku, atiku lara, ora nyangka kowe gampang kena godha. Aku ra iso nampa lehmu dolanan tresno.
Berkah talenta. Mahal. Deno, anakku sing ayu dhewe. Anti-anti saben rina lan wengi mung tansah kebayang-bayang esem guyumu bungai ati yen saged nyanding widodari bakal tak ukir tak iman tekaning mati umpama ana tuwang sak jembare tawang bakal cukup nulis isi atiku sayang merga gedene rasa tresnaku yo mung kanggo denok cahayu bungai ati yen saged nyanding widodari bakal tak ukir tak iman tekaning mati berkah talenta. Mau jadi apa sayang anakku nanti? Jadi dokter apa sayang? Yen saged nyanding widodari tak iman tekaning pati umpama ana tuwang sak jembare tawang bakal cukup nulis isi atiku sayang merga gedene rasa tresnaku yo mung kanggo denok cahayu bungai ati yen saged nyanding widodari bakal tak ukir tak iman tekaning pati berkah talenta. Apa nih lagi? Sayangku. Dadi apa sayang? Ganti nih. Aduh, tak jadi dokter ya ta? Yen saged nyanding widodari tak iman tekaning pati umpama ana tuwang sak
Salahmu bagus gawe baper atiku ra iso turu kelingan esokku yomu. Salah kemati gawe aku cinta mati. Duh Gusti tulung diparingi Kuat ati tinggo ngampet kangen iki. Salahku Ayu. salahmu kemana? Berikan salib. Rasane ning saben bengi nganti ra iso turu mung kelingan sliramu sing gawe kangen atiku. Mangan lawuh sambel tempe pengen kuyo mung kowe ora ana liyane mergo kowe ra ono gantine. Berkah talenta salahmu bagus gawe baper atiku ra iso turu kelingan esokku yomu. Kemati gawe aku cinta mati. Duh Gusti tulung diparingi kuat ati tinggo ngampet kangen iki. Kangen tenan lho. Salahmu kuwi lho. Kok aku toh? Salahmu Ayu. Yo wedok soalnya. Wedi ta kowe? Mangan lawuh sambel tempe pengen kuyo mung kowe ora ana
arep mbok weruh ning aku saben ketemu gawe aku kangen kebayang teko ngimpiku. Apa kowe ra krasa tresno sing jelas ning ngarep moto Pandharaka wis cemapak ati wis monggo pinarak nanging takdir Gusti sing ra iso ditolak. Mung pengen ngrasakne senenge yen lagi kasmaran rasa sayang sing ketok tenganan nyatane dadi asing tanpa hubungan. Ngopo kowe ra ngalih kesempatan dong lekasih padahal hati wis pengen dadi siji tingkahmu sing ra nentu sing marai aku yakin ragu pengen bersatu. Saiki aku wis nyerah wis pasrah marang Gusti pucuke tresno kuwi ngikhlasno sumpah aku ra apa-apa yen akhire padha lunga wis cukup sumangga. Wis ngaliyo wis ndak apa-apa. Udah liyane ya. Sumangga. Berkah talenta. Coba bayangno yen bebarengan
sakniki wis selalu sabar nganti saiki. Saben dina tukaran ojo nganti bubaran. Aku wedi kelangan sampeyan. Nesu-nesu
Berkah talenta. Mbak Silvi. Oleh nangis ora aku? Aja. Aja ya. Sedih. Sing manut wong tua, pancen ngikuni wong tua ki jalukane ngono. Iya, Iya ta? iya. Sabar ya. Tak ceritani cerita sing paling larani nalika bapak lunga ninggalke keluarga nelongso nanging kudu tak terima sing gawe tambah loro wong tuwa ana kaya ra ana ngendi kasih sayangi sing kaya cah liyane bapak ibu bingung dewe-dewe yen pancen kudu pisahan aja nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean ora ana sing jaluk dilahirke keluarga sing kaya kene tak apa apa anane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire kudu iso kuat balungane perkara disangka wong tuwane kudu iso ngadeg dhewe ra ono cekelane ngene men anak sing rusak omahe ngene men nasib dhewe kamu siapa ini menanya ayo sekalian rungokno iki tak ceritani ya berkah talenta Seto, sabar. Yen pancen kudu pisahan, ojo nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean. Ora esek-esek. Ora ana sing jaluk dilahirke
aku kuat hati. Amin, amin. Masih rasi terapi yang penting. Wis tahu. Gak ada lagi. Siapa? Satuanku telu, satuanmu wolu, cari wong tuamu diitung ra ketemu. Abot sanggane wong tuwa ora marengke, kok kaya ngene nasib sing tak rasake. Apa iki jen luputku, tega-tegane sliramu, jane mung masalah tresno, tapi atiku kuciwa, jajal omong kurangku apa, jajal bandingno sing liya, bola bali to duwakno. Niki sing terakhir lara, berkah talenta.
Berkah talenta. Sliramu aku ngukir kata-kata romantis sing iso nyenengke kowe sing manis. Saksine donya lan langit gedene rasaku tunggal sampeyan bahagia kadoku terkesan biasa rong iso ngenei sing sempurna selama